Kenapa kamu guyu Ali dari Sidin Ali? Aku dhisik ku ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak tambahan dianggap aneh, guyu dianggap pengitan ya. Ya, pokoknya ada nangis, pokoknya ada apa? Ada nangis. Tapi nak ada di sampean nangis, kalau ya tidak yakin mesti krono di sampean. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis, ora ana jaminan ngiling tuh. Kena ngartekno la ilaha illallah. Nggih. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah terserah kowe wong langsung kadung cangkem elek, paham. Tapi nek cara tajwid itu lam fathah la, ora ono lam fathah lo itu ora ono. Mulane nek wong Quran iku tak wiridan ra mantep, mergo fanatik lam fathah la ilaha illallah. Padahal orang Toriko mate la ilaha illallah. Jadi orang tajwid janggal wong lam kok fathah lo iku ora ono, Pak. Iki repot ngono. Ya tapi wong Toriko populer ngoten ya ra tajwid. Nabi Sopo Muhammad, ngaji Nabi ya janggal, mem dumahmu ora, dimana mem dumahmu Muhammadur. Ana kula nu biar kan mimpin tahlil bingung jenengan mau Mbah Mutin sing mimpin. Lah mem kula kliru ya mending ngono. Lah sampean kliru tapi populer aku bener gak populer sampean sing mimpin apa? Jadi ngene kan tak warai carane ngapatno kalimat tauhid. La ilaha ora ana pangeran kang wujud iku total. Jadi ora ana pangeran sama sekali. Berarti kamu menafikan semua Tuhan yang di dalamnya termasuk Allah. Berbalik ini malih. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku wujud. Ora ana pangeran blas. Illallah kecuali berarti kamu ateis dulu. Tidak ada Tuhan sama sekali kamu katakan dulu. Setelah itu illallah kecuali lapas kowe muni la ilaha ora wis ateis deh. Terus illallah lagi mukmin. Berarti ateis mukmin. Orang ana pangeran kecuali Allah. Orang ana pangeran kecuali. Berarti kan kamu sempat menafikan semua Tuhan. Baru kemudian bilang ilah. Kalau itu masalahnya berarti dia sempat ateis. Pas menila ilaha sempat nopo? Buktinya kabeh ulama ngomong, wong ape mati kan ape mati kelar-kelar iku ora disunatno ngapatno la ilaha illallah. Mergo sekali pedhot dalan la ilaha keputusane PKI, paham ya? Jadi ini loh, dari cerita muka-muka bodoni kiai-kiai. Om kiai kadang ya bodoni. Kabeh kiai itu sarannya gitu, yang kita Fathul Mu'in semua ulama fatwane, nak sampai mati dalam keadaan mendesak, itu ora usah kalimat tauhid. Mau cukup Allah. Mergo gak resiko. Tapi nak muni la ilaha illallah resiko, kuatire pas la ilaha pedhot. Lah nak pas la ilaha pedhot berarti kowe darane ora ono pangeran. Paham ya, Nduk? Tak warai carane mati kan wis parek kabeh to. Paham ya? Lho niki tenan niku mboten piye. Nah, kula tenang mawon, kula bakas mati tenang. Kula niku jarene wong hafal Quran disapati, dadi kula mlane tenang. Sing ra hafale ben mriyang, nah kula tenang. Bona, kalau teori itu benar, berarti benar adanya memang la ilaha itu artinya nafiyun likulil ilah, memang menafikan semua Tuhan. Buktinya la ilaha tok kok mate iku dihukumi. Dihukumi, sing ngukumi malaikat be ulama. Tapi nak pangeran ora kok sadis temen, ora mulane kemudian dihukumi ya. Ora ana pangeran, mati kok, paham ya? Berarti status semua. Apa? Sampai pertanyaan. Paham ya? Sebab itu Kiai sak Jawa ana Fathul Mu'in banyak disarankan sebaiknya tidak kalimat tauhid, cukup napa? Allah. Ya keliru kan muni ngono tok kan sedengan to, kan ringan to. Tapi nak keliru la ilaha kan ora ono napa? Pangeran. Iku pasal. Mboten guyon gitu nah. Nah temen iki sami to Allah to. Napa la ilaha illallah? Allah wis bener. Lah nak ngono berarti bahaya mergo la ilaha ora ono pangeran iku maujud, mbok yakini terus kemudian kowe muni illallah. Baru mukmin ta. Itu dari Imam Sanusi, orang paling populer mengarang kitab-kitab ilmu kalam jenis Imam Sanusi. Mulane kayak Jawa jenis Sanusi riyen jenenge Sanusi wong alim tenan, sesuk bakul bakso Sanusi. Wong ra jelas ya napa? Juga ada Ghazali ini wong alim tenan sing arake ya. Saiki anggere wong jenenge napa? Kadang ana coklat ketekel jenenge sapa ya napa? Patene ana madani Kang. Mohon materi ganten mau ngeramein ini.
Pun kota sampean boten paham gini. Ini menyangkut tauhid ya. Jadi nak ngono la ilaha iku maknane ora ana pangeran iku maujud, termasuk kowe menafikan Allah. Termasuk kowe menafikan. Lah nak ngono men fatal tenan. Terus muni ilallah lagi dadi napa mo? Pon iku cara lahirin dan itu teori itu diikuti Fathul Mu'in, diikuti beberapa kitab. Tapi kalau itu benar tuh bahaya betul. Manu kalau sering mati kayak sengarang Mu'in, muga-muga teori ini jenengan mboten bener paham. Karena ini sakit umat, sakit apa? Lah kata Imam Sanusi, termasuk yang enggak setuju teori itu, dalam kitab beliau Ummul Barohin mengatakan gini. Aku siapa redaksi ini? Lil asroti ibarotani. Untuk mengatakan 10 itu ada 2 redaksi. Misalnya kayak diutang sampai aku 10.000 kan, itu ada 2 redaksi. Lil asroti ibarotani. Untuk mengatakan 10 itu ada 2 apa? Redaksi. Satu bilang alayya asrotun, saya memang punya utang 10. Terus wasani, ibarat kedua wasaniyah, alayya asrotun illa salatatan. Saya punya utang 10 kecuali 3. Artinya dari awal pikirannya si mutakalim ya hanya 7 gitu loh. Cuma engkek oleh muni ku alayya asrotun illa salatatan. Saya punya utang 10 kecuali 3. Tapi di otaknya tuh enggak pernah tergambar jenenge 10 ora tahu. Paham ya? Cuma oleh ngredaksekno divariasi muni saya punya utang 10 kecuali 3. Berarti dari awal otaknya dia itu hanya terpenuhi angka 7. Begitu juga la ilaha illallah wong mukmin paling edan lah ora tahu kepikiran nafen Allah, pikirane ya Allah. Cuma ben seru redaksine ben seru, ben menafikan semua Tuhan non Allah. Diredaksekno la ilaha. Nah ngono misale la ilaha ketek-ketek ora ono masalah ngono. Maksudnya kan dari awal iku ora ono pikiran menafikan apa? Niku lho rada cocok mergo dukung wong akeh ngono paham ben apa paham. Dan pentingnya ngaji wong alim roh kita pakai sampean paham. Nah ngono teori-teori sing muni ngono sing ketek ora bar mau masalah. Iku ora sido bener ngono menurut para apa? Karena gak mungkin wong mukmin kok kepikiran la ilaha menafikan termasuk paham ya? Jadi untuk mengatakan 7 itu bisa untuk mengatakan 7 itu iso muni aliyah sabatun ya aliyah sabatun. Nggih aliyah napa? Sabatun. Atau mengatakan aliyah asyrotun illa salah satu. Saya punya utang 10 kecuali 3. Ya tapi daripada ke resiko enak mati ini muni Allah. Tapi kan nilai Allah kan gak jelas. Masem juk tulung apa nglapatno tauhid. Apa sambat kan yo ora napa. Jadi jelas kalimat tauhid dong kan Nabi nak muji la ilaha illallah sudul langit. La ilaha illallah kan sudul langit. Wong kabeh-kabeh kiai utawa mudin nak mimpin tahlil la ilaha illallah wis merem-merem tenan. Ora ana sing wani ganti Allah tok boten wani. Ke wani. Ana mitung dinane mayat Allah tok mergo la ilaha illallah resi. Sekarang mungkin sering kalau Fatihah piye to ono kalimat tauhid resiko bareng. Ya aneh kalimat sakral kok napa? Kok napa? Iki ora ta malah ngritik kualat. Ya nak kula ge sama wae kula piyambak ngritik mergo ana ulama sing ngritik mboten. Paham ya? Itu masalah adat. Memang masalah adat itu sak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate memahami nak 70 angka 7 sehingga ketika orang munafik nak dijalukno sepuro ping 70 ora di sepuro dari kanjeng Nabi wa sa'ji itu ala sabi nak 70 ora di sepuro tak tambah padahal maksudnya orang ngono maksud ora ngono mbok jalukno 10 ora tak. Tapi Nabi pernah memahami demikian. Yang mencatat Nabi pernah memahami ya panjang wis masyhur gitu ngene hadis qudsi teng hadis kanjeng Nabi. Jadi kali Nabi lali ini orang kok niat lali itu masyhur. Jadi Nabi nate dikai wewenang pangeran hak khusus makuntu ansa walakin unas sali as-sunnah itu masyhur. Aku iku ora lali aku nabi, kaulane pangeran paling apik. Tapi diparingi lali pangeran ben dadi sunnah. Jadi makuntu ansa walakin unasa di as-sunnah itu masyhur teng hadis-hadis sahih. Makuntu ansa aku ora bakal lali, tapi walakin unasa aku didesain lali. Li as-sunnah supaya dadi napa? Sunnah. Nabi nate sholat dhuwur 2 rakaat ya nate, sholat nabok wong ya nate, sholat maju mundur ki napa? Pokoke bangsa keliru tahu kabeh kan.
Mergo aku ora tau lali tapi didesain lali ben dadi napa? Niku masyhur teng hadis sitane kanjeng Nabi badhe salat zuhur kila asar. Tapi kula setuju zuhur. Kula seneng riwayat sing rontok potensi wong lali zuhur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat zuhur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat tok. Ya sahabat sing beling-beling seneng wah cocok iki zuhur model anyar tadi. Kalau kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah napa mansur. Jadi kalau kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti napa? Nasah napa? Jadi sahabat yang beli-beli gak rokok ini alhamdulillah. Saya sholat zuhur gak 4 rakaat tapi napa? 2. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat yang peradaban semendelai. Takok ya rawani, janggal ya rawani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, cara mriki nggih sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur di gelari Dzulyaden. Mbok tangane kaya loro iku mbok usil wae sahabat itu terkenal apa? Langsung takok. Ya Rasulullah, aku surati salat amnasita. Niki salat modelannya ro pancen jenengan lali. Niki salat modelannya ro pancen jenengan. Tapi yen jenengan salat mau rong rakaat. Mungkin maca hadis iki mriyang kan Nabi omong-omongane itu bantah-bantahan barang. Ora bi harfen mubimin aw harfa ini walau wero. Bantah-bantahan kelas itu ora sekedar. Kanjeng Nabi balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhep dikonfirmasi. Mau jenengan salat amal 2 rakaat dari Dzulyaden. Nanti Nabi takok. Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarasane ahakun maqala Dzulyaden. Mula niku apalah saksi hadis. Ahakun maqala Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Umar, Abu Bakar mengenai kesempatan sejawab kebeja ya Rasulullah. Tadi jenengan sholat hanya apa? 2 rakaat. Kanjeng Nabi damai, langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar. Ditambahi malih 2 rakaat. Mboten nambahi, mboten bali di papat, mboten tambah ditambahi pinten. Pokoknya yang pakai gak tolerasi. Pokoknya hadis kejadiannya Nabi nambahi apa? Itu bantah-bantahan barang macam-macam. Akhirnya walhasil lagi, pokoknya nak sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya orang iso, pokoknya ngono iku. Lah iya kanjeng Nabi ku ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali, ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah nak ngono wong lali ku omongan ra batal. Nak ngono sholat lali wis ditutup lah, mau karek nambahi. Jadi Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Ya bolak-balik kan Nabi sholat lagi, bolak-balik itu tadi makun tu ansa walakin punasa li asutna. Aku ora bakal lali. Tapi didesain ben gawe napa? Sunnah. Jadi banyak sunnah-sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa. Ditakdir napa? Nek ana dadi kiai keliru-keliru alhamdulillah iku memang desain itu menapa. Tapi ora ben dadi sunah, itu mempertegas statusnya yo ngono iku. Nah. Tapi itu tidak masalah memang kejadian itu mboten apa. Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluargane, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten. Beliau sampai enggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Oh itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu tidak boleh nopo. Padahal nanti setelah dia junub terus ngelangkai subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus. Sehingga itu tidak apa-apa. Wah terus itu sampai dengar Rasulullah marah-marah. Aku didadekno Nabi ben ki anut aku sithik-sithik mbek khusus. Dadi aku dadi Nabi ben kono. Kok tidak malah napa? Lah nek ana ibadah ada khusus dibodoni.
Orang beruang tak ijazah iki. Berarti orang beruang dibodoh. Ke ilmu itu iso ditampa nak mutawatir. Di konsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa mutawatir. Diakoni wong akeh. Jadi nak ijazah ada khusus berarti rodok bodoh ni. Mergo ora iso dikonfirmasi orang banyak. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kei diskon, tapi yang beruang itu omongi ngono. Nah, terus kedua sing beda kula mek toreko-toreko lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh ya wong Islam sing waras. Niku kudune nek Allah janji niku nggih dianggep iya. Kula baleni malih niku penting sangat kita korupi Allah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok imani. Misale Allah dawuh ning Quran Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoke Allah nggih pengumuman wong sing dosa nek salah, njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan itu terus beristighfar tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Dadak repot nangis bareng. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah. Niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen numpak onta ana sing digonjakno. Bareng delok langit rumi astagfirullah kamane. Bariku guyu. Lah sing gonjak takok. Jiran putih to bar delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira tak takok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Kan Nabi jawab, mergo pangeran iku guyu. Cek apike kawulaku salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawulaku roh nek aku nyepuro dosa terus dekne napa? Nah ono bar istighfar rasa nangis kok ora ono hadis. Jadi kula ngaji ngawur iku amdan, kula arogan iku napa? Amdan. Lalu kula guyon terus amdan, kula riyen guru kula ndalah seneng guyon, bapak kula nggih seneng guyon. Bapak badhe kapundhut iki guyon. Bapak nu rapi kapundhut iki yakin ape kapundhut iki guyon. Jadi nggih guyon nganti kapundhut terakhir iki guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih napa? Yo ngape mati budak kok di rumah sakit bareng, di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lha aku jupono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho eling donga khatam. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi iki sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sehingga ora mesti dikai. Iku tetap semi suudon, semi nop. Mana kalau nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar nopo gu. Pangeran sedawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dadi kamane pangeran sing gawe pengumuman mesti nopo? Ya tapi toreko kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwih seru to, Pak. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan golek kitabe yo rong roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akatan nang jaga roh. Lho boten iki karuan to iki. Kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali, aku dhisik ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu-guyu dianggap pengidan ya. Ya. Pokoknya aja nangis, pokoknya aja napa? Aja nangis. Lain ada di sampean nangis. Kalau ya tidak yakin mesti krono di sampean. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis ora ana jaminan ngiling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu pun kronis, pun napa? Penyakit sing campur-campur apa ten? Komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lha nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa dicucuk dihormati terus gede kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh mek wedi dosa ku dhuwur ndi?
Wong dijatuh kok jare to. Jalan wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji ra sido tawaf nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur di. Isin ada jujur. Lah pangeran perso, air mata buaya ora. Lah iya misalnya sampean ki terkenal diundang pidato gak sida mergo ana isu gosip mbok salah apa. Ana apa wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sida bodoni wong, nek pidato bodoni kan ra sida bodoni wong. Misale pidato ku barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ra usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita, ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dia terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Dia acara pidato dibatalkan semua karena ditakutkan dia itu ngeritik calon pemimpin, calon bupati. Dia ini santri kula sering ngaji betul. Takok lho. Suwi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi dibatal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Tak takok lagi susah ta ora. Susah boten Gus. Lah nek lho tak paham susah perkara contoh salam tempel. Lah sing perlu diistighfar iku ya susah perkara gak sida untuk salam. Dan lha iku wae tobati ya. Iku wae tobati. Mergo berarti kowe ngatur rezekine iku wae tobati. Paham? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasab niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling sering. Gede-gedene dosa, ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Ya wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah, coba kira Arafah iku tanah haram. Arafah jabane napa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpulno binal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin nek aku nyepuro. Bagay. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek. Lalu jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing dalil kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah sopan. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh. Sajane yo aneh juga. Nggih, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur wani mergo yakin ibu enggak apa-apa mangan ning gone piring ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit ya wani mergo yakin ibu ora apa-apa teko dalu-dalu nyetel TV banter ya wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum nara dibukane ya ora mlebu mergo ora sopan ora prosedur gak mangan yo ngono, berhubung kira urung mergawe sing nganggur siap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira mbok tersinggung ta ora lho. Lho iku sopan tapi malah menying. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon mek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku kabeh ulama kasapan nak nyontokno. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawuh teman-teman. Paham ya? Lho kayak saya gitu mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang napa? Ibu. Kowe nganggo prosedur fikih.
dalu-dalu mamet tok assalamualaikum ibu angsal malbet boten baru dibuka no ibu mbak turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten ibu nganggo jedinge ya pamit meneh nyuwun sewu badhe teng kamar belakang angsal lho kira-kira mbok tersinggung lho dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa Pak lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau jadi kiai, seorang pono ngomong, tenang ngomong. Gus saking yakin kula, nek Allah niku dak sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis. Ora, mbok nak mengke sampean ora hadise kandakno kula. Paham? Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musalsali Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau dialan-alan sesat jelas gak. Kita payah itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niki, wong alim-alim maca kitab niki. Dan di antara isinya bari istighfar napa? Guyu. Saya mbok sampean sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Dadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Jare Kanjeng Nabi niru guyune penge si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda, dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan, dia masuk neraka. Di neraka itu cek wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat, pemuda itu ambil, masuk ke swarga. Bareng dimasuk ke swarga, takut ibu pangeran. Bukan neraka, cek wiridan ya Hanan, ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungannya neraka mbek muji jenengan? Neraka nggih neraka, muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan cendat sing layak dipuji. Nah terus, badan niku pangeran beda. Ya wis, malaikat pernah nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Semat melengak meneh. Beberapa jalan itu dia melengak meneh. Kenapa melengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya. Jenenge pangeranku api, kata es ngongkon lebu, ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku melengak niku aneh wae. Maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran terus ngono. Sokap ta kowe bener. Aku iku ora bakal ngene. Akhirnya ditakok suar. Wah, mau kira apa itu kok neraka melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing mlebu kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi nape dilbon rokok gue Gusti baca duta kula kata. Malah dibles malah. Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana enda goni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aduh, niki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula mboten sombong. Kula nu ngaji be guru-guru kula, wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon be pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be napa? Pangeran. Lalu kula gadah cerita kathah yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang ngisap saya siapa? Ya, Kanjeng Nabi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku Kanjeng Nabi, takok isa iku piye takok ngono tok terus mulai ku piye. Barang mulai ditakok Kanjeng Nabi, alasanmu cuci mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri, selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya dikai mangan. Aku ya ndak soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ini ya baik-baik. Bagus kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik. Lalu Kanjeng Nabi guyu. Kenapa ahli swarga ya delok ibu. Dia kecewa nanti kisah malaikat apa? Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Hari dijawab Kanjeng Nabi Allah bagus lah kalau Allah sendiri. Enggak malaikatnya atau enggak ajar kita. Mulane wong nek disisa malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek sadar. Modene penggawean nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrucut ora dipikir. Pokoke ada elek. Akhire elek napa? Repot. Lho nek pangeran kan detail. Ngendikane Kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma haddatsa anfusaha malam takmal atau takalam di. Nek pangeran oleh ngisap detail. Bareng ngakoni elek gitu lho, iku sengaja ta ora.
Terus dinteni sampai 1/4 jam. Gak ditulis seret. Engko nak menawa wa ati sayyatal hasanata tampuha. Jadi kan nak pangeran wapian. Lho kula nu apal hadise. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet kan. Malaikat itu kuat wis sekali salah. Sasat kan. Nah, nek pangeran gak dibaroti. Alasannya pangeran nak menong kok istighfar. Jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Lalu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu rasa nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja, mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Lagi nanti kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok begini Nabi. Lalu maksudnya mau piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Nanti Nabi kena pen roba muda ahli swarga ya saya ikut. Ya kalau nganti saya ini cek kepen golek hadis sing bangsa nangis itu belum ketemu, paham? Jadi kalau itu salah nona hingga detik ini masih pakai guyu nih gua pakai guyu. Gua nak Mustafa sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh dong Mustafa roh aku ya aneh. Iya aneh. Boten iki tenan boten iki. Paham. Nah, betul roh kula iso wae Gus Pak, karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bud.